Yo langsung ngedeke gendo rate. Wah, ini garap kasar kena. Iya, yo kari ditari gelem kasar apa ora ya. Delok modele yo. Sepot ke yo. Nah, Mas Agung. Yuk. Halo Mbak Rate. Ya, piye, Gang? Apik. Wis ora ketemu to? Mbak Rate. Dalemipun pundi, Pak? Kula ngemplak bayaran. Kelainan tahun pinten? Kelahiran. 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 Iya. Nggih, kelahiran 2005. Weh, dan barane anakku. Terang apa teh anak. Umur pendek. Heh, Kira-kira nek ngene iki piro, Mas? umurmu 33 ana. Oke. Pas ya. Oke. Berarti kowe iso menteng anak kowe telungkas. Ono setiril kok. Oh, serius. Pak jebole. Yuk nembang sing apik. Ya. Ada Gubuk Asmara tadi dari Dari Pak Harno. Ada Selendang Sutra Kuning. Pak Arno dari Juragane Siruk Markisah termasuk dari koperasi Ya. Nurul Hijrah. Hijrah Ya. dari Kalimantan Selatan. Pak Arno dengan bonusipun 200.000. Nanti setelah ini Gong, Ya, dan Pak juga Abbas kita undang naik Undang ke naik, Pak, panggung. Gong. Dan juga dari Mas saya ada Ketua Panitia 500.000. Ya. Pak Arno ya, requesipun habis sebelum Pak Abbas. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Bawani sik. Bawani sik Gong. Oke. Gentenan karo kowe Gong, bawani Gong. Oh iya. Suaramu ketokno Gong. Sobe ditanggap neh kowe Gong. Ya. Nyingkar nyingku wiwitane nyingkar nyingku Apik tenan. Dagelan 15 juta. Bawa ki ya. Hei. Wong kok le. lah tangan kok iku kulit kok le sampe nyung dipendem bosok Sembarangan. Lingsem ayo nek Lah rate genti, rate. Ayo teh. Ketokno suaramu genti teh. Lho galake ra apa. Lho ya asline yang ngono kuwi. lingsem Pak Arno menika mangke sak disebut boyong wonten ing Kalimantan dasare lambe bojo menika rondo sinyal tasih sae Sinten kula? mong setunggal menika ces kalih dus pun ilang menika sinyal oke Salah kok rondo. Wis payu kok. Apa? Serung itu apa-apa wis payu. Aku iki rate kaceket ta ya. Aku yang dari bar jenengan kok, Pak. Aku iki ora dosane. Motoran. Iya tuan wae kok gampang. Yo. Lelampahan kang kawuri tresno tulus nadyan ing kubuk asmara Sing dari Pak Catur iki rene kunci wae. Bah, jelas
jelas swara top. Bodi ya oke. Pilihane yo ngene iki. Pilihan. Ora kabeh remelu. Pilihan utama. Utama. Ya diaturke gubuk asmara